intine menungsane niki para sedulur murka saentene gunung kayu niku telas sedoyo. Ngapunten, Mbah. Menawi para sedulur nggih, menungsa niku sejatosipun ten pundi-pundi kan sami nggih. Sedoyo kan nggih sedulur nggih. Terserah agamane nopo, kepercayaane nopo. Wonten niku menawi mboten rukun nggih alame nggih. Ngefek, Mbah. Nek masalah prosedur asing agama menapa mon sae, cuman benturane antara prosedur niku mboten ngepek saking alam utawi saking wabah alam mboten wonten. Niku saking sisila jatah saking taun nek alam. Oh, niku enten kaitane kalih napa ngendikane Ratu Tanah Jawa riyen napa mboten, Mbah, kondisi kados ngeten iki, Mbah? Nek Ratu Tanah Jawa rumiyin diaturi ngoten saged, cuman kurang pas utawi kirang leres. Niku sampun wonten sing rumiyin saking Sri Aji Jayabaya Kediri sampun wonten. Nggih, nggih. Rahayu, Mbah Kareng, sehat nggih? Sehat. Sehat nggih. Mbah, niki nopo leres riyin ketika panjenengan tasik sekolah ten gene nopo sekolah kasepuan nggih. Niku mbon nenten tondo isaroh badhe dipuruki tiyang Tuban. Niku leres napa mboten, Mbah? Nggih, matur suwun Pak Indra, bilih wedal kala rumiyin sampun diaturi kalih Bapak Penemban Suwargi ingkang sampun kapundhut. Rikala kapengker sampun matur ngendikan nek bilih kula dipun aturi mikat peksi kutut wonten area Tuban. Kalersan niku siswa kathah ingkang dipun aturi bilih wedal sakmenika sing saged mikat utawi mulut nggih kula menika, Bapak. Saking kedaran pun saking Mbah Kasepuan. Niku ten daerah pundi, Mbah nggih? Daerah Randu Alas dusunipun Tembang. Nggih, nggih, nggih. Namine Mbah Joyowaji. Oh, niku yang bimbing jenengan riyen nggih? Nggih. Sekolah kula ngoten nek sekolah pemerintahan mboten kula angon, Bapak. Oh. Dangu, Mbah, ten kliku, Mbah. Dangu kawit kula nggadahi putra nambe setunggal. Oh. Niku menawi dipun peres, Mbah, menawi sinau ten kliku napa angsale, Mbah? Ingkang dipelajari, Mbah. Ingkang dipelajari menika atur saking Penemban Bapak Guru nggih, intine tentang alam. Nah, menawi panjenengan mersani kondisi kados ngeten niki, Mbah, sakniki kan nembe wau Jawa Tengah dosa asik kali angin, Jawa Timur nggih sami ngoten niku kenging napa, Mbah? La wedal wonten angin utawi lesus nek tiyang rumiyin niku ibaratken alam niki pemandangane pun rata-rata rusak. Mila angine gede, Bapak. Nggih. Dadi niku nggih sebabe nggih manusane piyambak nggih, Mbah. Nggih. Sing intine manusane niki para sedulur murka saentene gunung kayu niku telas sedoyo. Ngapunten, Mbah. Menawi para sedulur nggih, manusa niku sejatosipun ten pundi-pundi kan sami nggih. Sedoyo kan nggih sedulur nggih. Terserah agamane nopo, kepercayaane nopo. Wonten niku menawi mboten rukun nggih alame nggih. Ngefek, Mbah. Nek masalah para sedulur ajeng agama menapa mon sae, cuman benturane antara sedulur niku mboten ngepek saking alam utawi saking wabah alam mboten wonten. Niku saking sisila jatah saking taun nek alam. Oh,
Niku enten kaitane kali nopo ngendikane Ratu Tanah Jawa riyen napa mboten Mbah kondisi kados ngeten niki Mbah? Nek Ratu Tanah Jawa rumiyin diaturi ngoten saged cuman kurang pas utawi kirang leres. Niku sampun wonten sing rumiyin saking Sri Aji Jayabaya Kediri sampun wonten. Nggih. Tapi kados dinego ngoten niku saged napa mboten misale kersane mboten terlalu parah ngoten Mbah saged napa mboten? Amit nek dinego saged-saged mawon nek ngendikane para mbah-mbah sing saged matur nek kula mboten saged. Oh nggih, tapi asline saged nggih cuman mboten sembarangan tiang jalma pinilih ngoten nggih ibaratipun. Nggih nek kagem kula niku pun alam obah musuke kahanan. Nek kagem kula mboten saged. Terus ngeten Mbah. Kapan hari niku kula nate napa tangklet nggih prediksi pas napa final Itali kali Inggris niku Mbah. Niku jenengan sanjang mungkin sing juara Itali ya waduh. Terus akhirnya kula titeni. Lah kok ternyata adu penalti Itali juara saestu. Oh niku jenengan mirsani ini lewat nopo Mbah? Nggih nek kagem kula mirsani wonten Itali niku melewati nek teng angger-anggerane Tritunggal tercantume Pancasila manggene teng bintang sing cemeng bigrone pun sepi angin dugi Itali siap gaul lho siap nggih kula ngantos kaget lho Mbah niku nggih awale kula waduh iki kok kasukan sik ya apa iki. Niku kan enten werni tiga. Nggih. Putih, abang, ireng niku manggene pun bintang. Gadah kelebihan ngoten niku wiwit yuswa pinten Mbah jenengan? Kula nggadahi ingkang kados mengkaten rumiyin kula salebetipun sekolah kasepuan kalih Mbah saking Randu Alas Tembang. Nggih. Mboten jari niku. Tapi nggih mboten sedaya murid, ngoten gadah ngoten mboten. Sedaya dipun aturi cuman mboten kiat saking lampah utawi lakune. Sedaya diparingi. Napa lampahe niku riyen sing diparingaken panjenengan? Lampahe sepindah. Niku kedah ngelampahi Talak Broto sing kuaturke rikala kapengker mlebet salebete kamar tigang dalu tigang dinten. Talak Broto poso. Mboten nate sing kiat. Mboten. Nggih kiat cuman kiate niku karana mboten sah utawi mboten resmi saking aturan angger-anggeran aturan alam. Berarti niku enten kaitane kali jatah menawi Mbah. Nggih, ngapunten bilih Bapak matur mekaten saged ugi. Nah, nggih. Terus ngeten Mbah. Niki saat niki tiang saat Nuswantoro niki lak demam nopo timnas main lebet final Mbah. Final ini ku ping kalih binjing tanggal 29 kalih tanggal 1. Nah mpun kathah niki sing predisi ngean harapan niku kula nggih timnas Indonesia niki lawan Thailand niki saged juara Mbah soalnya mpun sering derek final tapi dereng nate juara. Nah miturut prediksi ne panjenengan kinten-kinten mungkin timnas Indonesia niku saged juara napa mboten Mbah kali Thailand niku Mbah? Intine bola niki. Nggih, bola. Indonesia lawan Thailand. Thailand. Maine ping kalih. Ping kalih. Nggih. Timnas. Sementing intine saged juara napa mboten. Amit kula dhewe nggih tiyang Jawa tiyang Indonesia pilih mangke kalih Thailand ngapunten dereng kiat nglawan. Amit para sedulur dereng kiat nglawan. Aduh nggih Mbah. Secara permainan memang kalah Mbah. Secara teknis nggih. Ngoten nggih Mbah nggih. Nggih. Nggih Mbah mboten napa-napa tapi kula rada dredeg Mbah. Kepada kenawain apa? Aduh.
Mudah-mudahan tetap ada keajaiban. Terus ngeten Mbah Gareng, ilmu yang dipelajari tentunya niki kan kathah nggih. Sakjane ilmu napa sing paling penting dipun pelajari tentunya niki Mbah? Nek ilmu teng alam dunia sing paling penting dipelajari tiang niku ampun nggadahi runtik pamikir utawi pikire sing rongeh. Rongeh niku pripun? Rongeh ateges niku tiang kemilikan. Paribasane tiang kemilikan. Contone tonggo iki ngene gak seneng, tonggo iki ngene gak seneng, peh agama niki kepercayaan gak seneng, peh Islam gak seneng. Ampun ngantos sedulur tiang urip sami sae. Nek saged nerapaken niku pun suwae nggih, Pak. Nggih. Ajeng agama menapa mawon sae. Intine mboten membenci tiang, mboten irinan kalih tiang, mboten nggih. Cuma nek enten permasalahan kedah jalur utawi marik. Nek pun wani nggih aja wedi, ning nek pun wedi nggih aja wani. Niku sikape Mbah Gareng pun dilakoni ket dados sewane penembahan Bapak Guru Swargi. Mboten peduli lawan aparat, mboten. Gak jarine. Siap. Modale napa niku kok saged ngoten, kan mboten sedaya tiyang saged. Modale kula saking wakul. Napa niku Mbah? Sego. Pripun maksud e? Dimam wareg sehat wani pun. Niku napa ingkang dadosaken jenengan dados tiyang kok buwantun? Kalih sinten kemawon termasuk aparat nonton napa? Niku kan pun tertera silsilah. Nggih, nek kagem kula kepercayaan. Nek kula lawan iki mungkin menang, kula nggih siap. Nek kula lawan mengke kalah, kula mundur. Berarti pun gadah gambaran nggih sak dereng nglawan niku nggih. Kados sing jenengan aturi kala rumiyin kapengker Itali sing rumiyin nika. Mboten niku upami kula segel kula nggih wani. Sampun kula aturi teng HP-ne anak wedok Mbak Wahyu. Siap, Nduk, menang. Nggih. Terus niki Mbah, enten pitakenan saking dulur-dulur titip kalih panjenengan. Carane supados pikiran, ati lan tindakan niku selaras kalih alam niku pripun carane Mbah? Niku kedah nyajiwa. Antarane sedulur papat lima wujud kedah saged nglampahi saged ngwujudna dipun lampahi. Niku nek kepanggih mangke saged, ning nek mboten kepanggih mbok ajeng ngantos sak umur-umur mboten iso sadar. Berarti tugas utamane tiyang Jawa niku asline nggih membangkitkan sedulure piyambak niku Mbak. Nggih. Niku di aturi tindak wonton pundi mboten jari ini nek kula dhewe kersa Itali siap saestu niku gak jari ini ajeng luar negeri sing derek TKI sing mlebet wonten mriki kathah sing do matur ngeten teng luar negeri gak jari ini. Terus carane kersane saged bangkit saged aktif sedulur sekawan utawi sedulur sepuh niku wau pripun Mbah? Nggih wonten lampah-lampahan. Nggih. Tapi kan lampah-lampahan menika saged dipun lampahi piyambak ten daleme saged masing-masing to nggih. Bilih Bapak mboten pitados badhe dipun lampahi siap tapi nek wulane sura. Nggih. Nek kirang pitados ditrening kula siap teng daleme piyambak. Dek kula teng Blora. Nggih. Terus niki Mbah, kados wau Mbah, kados penginane gunung jeblug gitu, banjir dan pundi-pundi. Niku enten dengan sanjang, terus ngantos kalih ewu selangkung niku
bencana itu akan meningkat, semakin hari semakin meningkat. Jenengan ningali niku mboten? Nggih, wonten. Bilih menika sing rumiyin perjanjene antawis Sabdo Palen kalih Brawijaya dipun tenggani peperangan kalih Syekh Subakir teng Gunung Tidar. Lagi yang mbake Brawijaya niku mengrat teng Gunung Lawu. Sing Sabdo Palen iki mesanggrah wonten Gunung Merapi nek pun nenten gugate sing bledose teng Gunung Merapi sing arah lor-lor kulon. Niku kunci utama gunung sedaya gunung mangke teng Jawa-Jawa Tengah. Dek niku mboten aktif, niku asline mboten niku tasih sare. Mengke nek pun di konteks Sabdo Palen saged jeblos. Paling mboten niku 7 paling sithik. 7 gunung akan meletus. Nggih. Dan itu diawali dari Semeru. Napa pripun? Nek diawali king Semeru kirang jangkep. Tapi gunung yang tadinya dia sudah tidak aktif bisa jadi aktif kembali. Saged. Saking Sabdo Palen. Engkang beto kunci utama. Ratu Tanah Jawa. Nggih. Tujuane ngoten-ngoten niku pripun? Supados ajaran adiluhung Jawa tegak napa pripun? Nek panyuwune jaman perjanjian niku nek pun disuwun wangsul kedah tegak, nek mboten ditegakno bali lo sumber-sumbere enten kahanan, enten bencana. Oh. Tetep bludak. Ini barangkali peringatan. Nggih. Supados tiang kembali tengene jati dirine piyambak-piyambak. Nggih, nek panyuwune perjanjian rumiyin mekaten. Nggih, nggih. Mila kesongo ngantos jeblos. Kesongo utama niki niku kan rumiyin sisira saking Ratu Tanah Jawa. Saking Aji Soko. Nggadahi peputra Joko Nginklung. Sing piyambake niku madosi utawi pengen nyurupi tiyang sepuhipun kados menopo tapi wujudnya tesih sawer garis miring ulo mesanggrah wonten kesongo niku bincing nek pun nenten bobole mboten mari miline niku marani bleduk kuwu alirane nopo saged kados lapindo ngoten niku saged. Oh, berarti nih enten tiang sanjang mungkin enten beberapa titik lokasi daerah yang seperti Lapindo jenengan nggih ningali ngoten niku kemungkinan besar nek kagem kula bapak para sedulur niku saking kesongo. Oh. Dugi bleduk kuwu sing kesongo niku sirae sing bleduk kuwu niku buntute naga niku wae nggih.